Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, selamat siang. Iki menuju arep sore. Nggih. Tadi kronologisnya ngeten lho, Mbak. Intan niku kan kula jak enjing-enjing kan mendhet godhong kelor. Gitu. Tak syuting. Lah godhong kelor niku diganduli. Sama gak selok-selok bae. Oh alah, Bu. Bareng ngoten. Undung, Nek. Pange coklek. Nggih ta untunge iki ketangsang tenggene wit. Enggak. Mboten, Mbah. Maksudnya Intan ketangsang niku wit murbe, tapi kembange coklek. Tapi gak apa-apa ya. Terus mek-mek selok-selok anyi ya. Lah kula refleks ke Mbah beto kamera kali tak tarik ngeten. Tiada tanding, tiada banding. Bayi, nek mak miki jangan akeh-akeh bungkut yang sini dhuwur bayi. Oke nek bisa. Insyaallah ganduk wong kuwi mang ora tak kei popo wis asli gula terus sini dhuwur kuwi Mbah iki. Mangan jeruan-jeruan. Mangan santen-santen ngono kuwi. Nek iki gak yo gedang satu wae. Gedang satu ndak terus piye to nduk bae pengen. Bayi urung duwe kopi. Wes ampun, nggih Mbah Yi kopi. Dadi kronologisé ngoten ndek wau Mbah Yi. Rokok sapa-apa belanja yo. Kasih duwe ibu. Ibu belanja rokok entek 400 piro mang tadi. Nggih. Ayo. Rokoke bak kabeh wis. Mak Pak Silo. Nggih. Enak kok gedange Mak Demes. Gedang sini buri omah kuwi. Nggih. Nah, iki satu lagi ya Tan ya. Sing cilik entar gede iki wis. Sing cilik. Lah pimbas kok gak njaluk nek. Kuwi tane kuwi ani wis ditok. Pibu. Ibu satu. Pibu satu. Enak tenan ngomong Manis. Kalau gedang manis sih dimbeno dalu malah enak ngene iki. Niku tepungnya kali Intan kayak uyah saiti nduk karo air ngoten. Pun mboten disukani gula, mengke nek tepungnya disukani gula, nggih dadine malah gosong kelet ngoten. Enak tenan pemirsa gedangnya. Nggih, alhamdulillah Mbak Yi. Gedang ngene iki dimben dalu, kudune dimben dalu. Nggih. Kan tero sapa makjah ngono kuwi. Kan suara-suara makjah itu. Enjing wau ditumbaske enten roti, enten serabi. Lah Pak Silo kan nembe datang toh. Dik. Pak Silo sampun dahar. Dereng Mbak Intan. Lah kena apa pikir Intan kan? Makjah belum pulang. Jadi Makjah niku mulai jam 2 malam. Niku pun masak tenggene Bu Cari. Kan tak critani. Jam 2 kali. Budale jam 2 niku kloter pertama sing tinggi sarapan tiang kecamatan nggih. Terus empun numbaske cemilan Pak Silo kali ngeterke Sela dianterke kula enjing wau budal masak melih. Mengkane Pak nggih Pak Silo wau terus kula kan nitip cemilan terus ditumbaske enten serabi, enten roti. Terus enten apa wau lali ya. Roti apa manggabin gitu. Nggih terus akhirnya siangnya niki wau didamelke pisang goreng kalih Intan jeruk, ndetke jeruk wau. Jeruk terus sampe digekno kopi. Lah ndek esuk Intan gawe kopi ki nang lali ora digeki gula iki. Lali aku basah. Interne. Terus Pak piye? Tak tekoki kan aku gak robok aku Bu wong gelas kabeh sing ringkesi Intan Bu. Anu lah Pak Silo piye entek Bu tapi kopine entek. Lah yo mesti dientekno raketang pahit to Tan menghargai sing gawekno Putri Kembang Ceprutan yo otomatis Pak Silo yo gula lah. Dekne lali Bu. Lah kula kan langsung bubuke kan ngambil satu kok nek matok. Kula niku kan bagian niku Bayi, bagian banyu molak-malik to nggih. Iki Bu. Terus kula angkat alon-alon kula jog, kula nggih mboten ngingeti kondisi kuwi mang wis dikeki gula poro. Ya ngono carane ya. Iya. Nek goreng ngono kuwi ya Pak Silo jikukno terus ibu kon njongok ae ya.
Ibu sing duduk nika nggih pokoke ngulek. Terus kula pokoke nek lungguh nggih nek pamane cuma ocek-ocek ngoten kan saged teng bayi. Istilahnya kados nek jongkok teng ngisor napa ulek-ulek kula dereng saged nggih. Cek suwaki. Dadine masang gas nggih mungkin nyon tulung mboten saged. Dek wae kula nggih bingung, waduh ki listrikku ngik-ngik. Anu ngik sampun ternyata Repa saged Bu ngangge HP. Diseni nganggo HP. Pak kene ben nganggo HP dhewe kan enek dhuwit ning jero. Nek dhuwit iso. Culise kuwi nek dhuwit kuwi dikirimno terus langsung. Iki ibu satu ya. Pira iki 100 Ibu satu. Iya terima kasih. Iso ndek pokoke nek ngene iki tanggal ngene iki iso. Nggih. Terus anane Dok, pulsane Budi sekno pun diseni terus aku isekno pulsa sing tinggi kadang kan nek napa sing HP tinggi ngonten niku kan nek pamane ajeng teng pundi-pundi nek enek isine nek ditelepon Mbak Indah kan saged. Nggih, dadi enten isine paketan. Niku nggih saged Repa. Pas gak iso nek pas gak di saldo. Ini iki duwe. Nggih pun aku rasane ngene iki. Ayo dia njero 50.000. Nggih. Berarti carane Repa kudu ngiseni saldone lah Bu. Iya, kudu paribasane ijek nek saldo sik dhuwit jero iso ngono tak maksud. Nek gak enek no kan dia gak duwe tuku njaba no kan entar saldone rung tuku nek ngono lho. Nggih, makasih Mbah Yi mendhet kopi riyen nggih. Cukono kopi no. Cukono sarete Mak. Walah entek pemirsa. Cek siji. Ki diomani Bu Yuni diomani siji. Bu emang loro tapi cilik sak gede. Kula cilik wae sijine. Cukono nduk tangan. Apa ae Mbak ya? Iya. Ya sesuk neh. Mlaku alon-alon ngene pemirsa romani bluwayu ya romani. Bu iki kopine Pak Silo. Iya. Sakniki sak menten iki pinten Mbah Yi? 13.000 pemirsa. Isi 10. Isi 10 dadi nek ngecer 1.500. Mbak Yi tuku kopi ya. Wes do, aku wis muni kok as duwe nduk rokok ben tapi tak kayak kuwi mang lah gak apa-apa. Nggih. Wis ki ceritane karo Mbah Yi pemirsa. Dio Salwa karo Repa lagi Mbak Endah. Oh gak Dok, Mbak Endah malah goleki kok Mas goleki? Nggih. Bu, Repa kandhani kon rene ya Bu. Ya engko bate Ibu kon nyangkeng aku ngono malan. Nah, wong panggetas ngoten iso dipoen apa ya iso di kuwi lho teng mriku amlonteng apa pemirsa. Terus temangsang wit murbe kae. Coklek anu kembange. Piye to, Dok? Iya. Ayo. Nggih pun Mbah Yi nggih. Nggih, suwun Mbah Yi nggih. Ya segitu dulu pemirsa. Nggih. Disambung lagi. Nggih, mengke juga disambung napa niki? Kan kontane ku Ceritane iki ngeten Ibu, kula kan turu lah ya. Kula niku turu tenan kuwi. Bu. Ayo to Bu nggih konten. Nggih konten apa to, Nduk? Aku ki ngono ae. Wis to bliyur-bliyur lah aku syuting. Goreng gedang lho, Mang. Pun dik wau, gedange pun tak goreng dik wau. Pun niku wau pun anget to. Ayo Bu, mbasis anu tak terane gedang, engko lak dadi konten. Nggih kula melok Nggih melok nggih kuwi aku Facebook. Nggih, ndekne niku isu. Nggih. Ayo Bu nggih konten. Nek pamane winginane tenggene Mbak Indah kula kan pas niki cekit-cekit sakit to. Terus Bu gak nggih konten. Gak Nduk weteng Ibu cek sakit. Ya wis ndang Bu. Mah ditekoki, Ibu wetenge sakit apa ora Nduk? Aku ngono. Ayo nggih konten. Konten bliyur-bliyur gak apa-apa Bu. Ngono ki kula ki nggih ya bocah dek. Yang ditemu piye? Nggih, tapi ki ngeten lho Bu Intani, nek pas wayahe ndek emoh nggih emoh. Ya mau. Nggih emoh, nek wayahe ngajak nggih tak turuti pemirsa. Wis pokoke wis donga-dinonga yang terbaik pokoke untuk jenengan. Pun jenengan ndang istirahat Bu. Aku ora Bu, pokoke mau putra nunggoni ambek warung timbang tengok-tengok nganggur jungok nek ngono tengok-tengok kan sok duwe. Alhamdulillah. Nika mpun payu napa? Yo sakeh Mbak Lina gula wis 3 kilo. Gula 3 kilo. Gase payu loro. Gase payu loro. Terusan apa jenenge rokok ya gak lereng. Alhamdulillah. Rokok Mas, rokok jarum, rokok surya, rokok apa promil. Sing paling luaris niku tiang sing kopek niku nggih bayi nggih alhamdulillah. Nek tuku sampe rokok lenono kok ya nek promil. Lah, enek Ansarya, enek. mungkin terus pegawene Pak Uda. Pegawene Pak Uda. Sing nyiram-nyiram melon niku lho pemirsa. Nek pegawene Pak Uda rokoke trimo blender. Nggih. Trimo teh. Trimo
apa ki jenenge kuwi rider. Nggih. Iki wong petani yo rokoke sing anu lah. Lah nek wong kopek kan duwike akeh. Nggih ngoten nggih Mbak. Wong ganjelan iki paling sithik rokoke jarum. Jarum nggih larang 76 lah elek-elek. Sampurna kretek lah. Bayi sampai rokok pirang apal regane niki. Regane bayi dodole rokok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Paringi sehat terus bayi, muga-muga semoga anak putune sampai sukses kabeh. Anak putu buyut sampai sukses kabeh. Wis pokoke dongane mok ngothok bayi karena wong bayi ki wong tuwa ya wis gak iso piye-piye. Wis mangane ya dikeki mangan anak, ora enek wong ya setengah tengok tok ngono kok enek lesu ya dikeki mangan. Coke ngono tok niki kan Bu Yun angge pemulihan sakit boten masak pemirsa niki masak giruan sithik-sithik intan sing masak pemirsa kayak batu operasi sampun kedoakan dan seperti semula diulekno niku mboten lembut gak apa-apa nduk wis ndang lebokno buke sing nyuting ngoten dadi kula mau ngadeg tok ngeten dek tak tokno jangan ngopo ki kula aku gawekno sambel Bu ngoten nggih diulek-ulek dhewe kei uyah nduk tak kei uyah mesti kula sing nyukani uyah wis enak walah Bu pedes lho kula kan mboten mangan sambel walah Bu pedes iki mateni wong lah kok umuk men aku wong pedes lomboke kok bayani suaramu aku sampe ngono lucu ngoten lah iya ngoten niku iki mah yo urung enak ngetok rene mae sik masak jah dereng tesik masak niku Intan iki gara-gara ngetok iki bar dangdute acara apa cirene mboten ngertos mengke tak tangkat Makja enten Sela dadi pedolanan mbek Sela nggih pun bayi nggih jendang istirahat aku beli kacang asin iya walah iya Tan enek motor lho Tan nek nyabrang etan kulon dingerti lho tumbas kacang asin hati-hati bayi apa neng di le lho kok sore Budi terno lho le ya iya wes hati-hati nggih Bu Dik Dewi ulang tahun niki wau Bu Nggih. Ambek kowe kene mam kene. Kene duduk kono ndang. Duduk kene. Makasih ya. Iya, sama-sama. Sama-sama Bayi. Bayi bangkeman, Bu. Blangkemen ki carane ki anu napa Bayi? Blangkemen iki kumangan. Yes, kudu ngemil ngoten lho. Intan ndek rene lho. Intan ndek rene. Iki tripodku kelangan enggok Bu duka teng pundi niki antene tripod niki. Oh, angger digo kudu mendelep ngeten. Oh. Wes. Jane kursi lah, Mang. Jalan? Jane kursi lah padha. Dewa diputer lebar. Entar ne. Aku Bu, anak telek Bu. Iki roti anderene lho. Ini roti ulang tahunnya Bunda Dewi yang ke-42. Semoga Bunda Dewi paling seger kuarasan, panjang umur, selaras, sehat. Paling apa kan? Rezekinya lancar, amin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbal alamin. Tulang Intan ya. Bayi nanti nganu gue bayi tak terne dong, gak usah Mbak aku diterus salah ngoten. Nggak kula pengen mengke santen ngajak Bunda Dewi jenengan di Intan alon-alon mungkin menjeterke dio. Kula pengen satene bangisan Bu. Oh, enggak makan sate ya. Kamu kula mboten anu sate. Pengenane pas Mbak Indah tumbas sate niku pemirsa. Gak pengen aku kosek Nduk. Kok asik aku konsultasi dokter. Dok, boleh Dok, enggak apa-apa Bu. Yang penting porsinya enggak banyak, enggak apa-apa. Sate ayam. Waktu kok nganggo nasi sithik. Oh iya. Dadi karo bagi. Udah Dewi Repa sawah, Dio
Dewi iki ceritane. Angger tak kei hadiah ya Bu. Iki hadiah diceluk Dek Susi terus aku kadung janji. Ngene iki kae wis kode gak usah sedih. Engko tak ijoli. Terus winginane kula tumbas online. Iki kacang ayu lho Bu. Kacang ayu. Iya. Memang Bismillah. Bu internet jolone satu aja wes. itulah. Jenengan dia bayi. Kok kacang. Anak itu yo. Nah, mau ke sore ya. Jalan-jalan ya Tan ya. Nek dulu. Iku Pak Silon ndamel pusen nyimpen dadi. Terus Pusen lawang. Wong sakniki ne nggih. Sakniki Malah semua alat itu punya semua alat Pak Siloi ditumbas pemirsa. Ya, kalau di kayak kan dia tukang batu tok. Kayak kayu gini bisa Kayak tukangnya tukang batu tok zaman dulu pemirsa. Saiki ne wis menguasai banyak elemen pemirsa. Elemen darat, laut, air wis bisa. Oh, bisa menguasai semua. Elemen darat contohnya tukang batu. Elemen air Pak Silo iso pemirsa dandani sayur rusak apa nyambung-nyambung iso. Bisa. Elemen perlistrikan juga bisa. Elemen udara ngumpakno aku ban motor iso pemirsa. Masang LPG nggone Bunda Dewi ki mangkan LPG ki bocor pemirsa. Cus wis diganti karet di nopo-nopo. Pak Silo ngapunten badhe nyun tulung masang LPG. Langsung pemirsa. War. Klep mumpun macet mboten berdesis-desis. Ya seolah Pak Silo itu menguasai memang nek Mas Aji kan elemen 4 elemen yo air, udara, berat laut, berat daya. Pak Silo nggih padha. Ngoten terus. Ini kan tak pikir-pikir tuku lawang pemirsa. Tuku lawang yo sekitar 1.200.000, 1.500.000 nggih sing apik nggih. Terus tak pikir aku kayu nggih duwe. Terus papan-papan ya sekiranya sing ijek kena dinggo yo. Insyaallah enek. Terus aku terus ngene. Pak ngapunten. Mboten nggih demi keiritan nggih Pak. Seumpami jenengan damelke kiambak pripun? Nggih kula manut mboten apa-apa. Langsung mantuk cukup peralatan kayu pemirsa. Koyo sing serut wae lho Mbak Yi. Serut jenenge grindo Asa. Asa duwe apa duwe Pak Silo. Listrik enak, warna Gadah. Nek gur napa ngoten niku gadah mboten tahu. Kupan. Internet ane. Alhamdulillah ya pemirsa, ini kontennya konten cerita saja. Jujur bom piye pokoke yo enek apa sarene. Niki mangke kontennya iki nggih maem. Lah piye dine ulang tahun, saya tak jake metu lah. Turne yo enek video sing gelem. Ngotakno. Engko budhe yo tulung yo Lem. Nggih, Ki. Bismillah. Ya pun pemirsa demikian nggih konten. Sore ini dilanjut lagi. Kok tak renene yo kok yo. Nanti dilanjut lagi ya pemirsa. Aku tak Ya, biasa aku tidak tak kalah serunya renene. makan Yo. tapi kalah serunya makan tapi Amin yo pemirsa aku tak udah sih. enak pemirsa jamiti ya Tan ya Tan Sing ngono kuwi yo ndak enek. enak Tan ngono kita ngono ki cara Ya amit pemirsa ngono lah ya wis lek kok. Udah Ndang, mau ndang. yo barang kok dijengarno. satu tangan aja pokoknya segitu pemirsa karena ya konten ini baru tahap anu pemirsa pemulihan Bu Yuni ya maaf pokoknya 1000 maaf ya pemirsa ya terus ngene iki sik ngalor ngidul ya mangan gitu kok ngarep pokoknya mangan Kula nggih mlakune alon-alon pemirsa. pokoknya ya nanti harus sudah seperti kemarin Bu Yuni bisa keluar ya keluarlah buat toko gading buat toko warung buat toko ndi pokoknya sabar dulu ya pemirsa ya pokoknya ini lah kayak terus
pokoknya jangan lupa di like, komen, terus komennya apa-apa aja, semoga terus waras kabeh. Terus ini bari masih sehat terus. Amin, amin. Yang sehat, sekolah, terus kumpul kabeh terus pemirsa kabeh lancar, kulit sandang pangan, rezeki dimudahkan, difokus. Semuanya akan baik-baik dan baik-baik ya saya. Nanti dilanjut lagi. Kerian untuk pirang menit lagi. Amit di pemirsa tero intan aku. Bu Anitan ratero intan. Alah ampun lagi 8 menit. Di mau tambah jenengan mau lah ampun lah. Nggih, pun pemirsa nggih, kami pamit dulu cerita sore ini. Dongo-dongo yang terbaik untuk jenengan semua. Dilanjut nanti konten insya Allah ya, insya Allah dinantikan konten sederhana berikutnya. Seumpama ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun ngoten menapa iki mengarep mengguri enek Pak Silo teko, Pak Silo diconcong sama pokoknya ini kan ngomong saiki omah yo. Cuma Pak Silo sikit terus pokoknya tekan di Pak Silo lagi. Amit pemirsa. Ya, sini. Oh, amitnya liwat guri. Ya, di sini Saruno. Saru. Ya pun pemirsa,